Neruske laku wo, sakwise awake dhewe ketemu bolak kaya ngono ngarep kuwi nek pertigaan wo, awake dhewe mbangane geblasok luweh becik takon wo. Pak, nyun ngapunten. Nek ajeng teng Plumpit niku pundi nggih? Iki mau munggah mawon. Oh, kuwi montorku tak antun kene kancaku ning ngarep kono wo, kae mau awake dhewe takon ning protelon kono kuwi mau. Lah, iki awake dhewe wis munggah wae iki wo, ora tak syuting dalan angele pol. Biasane aku nek mlaku dhewe wo. Lah, nek iki beda aku rene iki rame-rame wo, masalahe kancaku ya kepengin ngerti panggonan kono kuwi mau. Lehku video pedhot-pedhot wo, jane nek dalane ora patek angel banget wo, gur lunyune lho wo, jan kaya omongane kae. Heeh, kae. Lho, tamatono montore kancaku mundur teratur wo, kaya pemikiran. Montore mogok kagotan dosa. Jane sing nyengkrek banget ya guru ganggan kono mawa nek sabar-bare ya wis leter kaya ngene iki dalane kuwi kancaku sing mogok kuwi mawa. Kae sidane sing siji siwanang kae. Sing lambe-lambe kae. Sidane bonceng kancaku sing siji kuwi wo. Lah sakwise awake dhewe ketemu pertigaan ngarep kuwi wo, awake dhewe ambil sing kanan ya wo, aja ambil sing ngiri. Lah wis saka kono ya awake dhewe karek mlaku lurus terus engko wis ketemu balik. Aja noleh ngiwonengen wo, kejaba nek wong dasteran ning ngarepan lagi nyapu kae ya entuk mandek takon sik ora apa-apa. Lah kuwi wis ketok wo tlogone wo, kuwi balene kono kuwi. Awake dhewe cukup mandek kono kuwi wo. Montore dintun kono wae. Lanjut part selanjutnya wo, ikuti terus perjalananku ya wo. Pareng.